sing mbok sebowo kok malah sing ngendang. Kowe kudune pimpinan bengi iki Dalang. Mas Dalang. Halo. Oh iya, sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu Ki Dek Lintang. Gimana? Kemarin sudah sembuh? Sudah. Alhamdulillah. Sudah mari ya Mas Sudah. ya. Ya. Pak De. Aku mbiyen karo bojoku ra ngono kuwi. Lah pripun? Pres meteng. Wah. Oh wilayawi kesusul kuwi. Lah wis timbangane. Aku tadi dengar Pak D katanya pacaran 15 tahun. Heeh. Wow, kok bisa lama banget? Oh, wis rujah rajeh lho. Pokoknya sobo juwing. Neng tetap saya bertanggung jawab, tipe lelaki yang bertanggung jawab. Oh gitu. Daripada ingah-ingih ning ora tanggung jawab. Oh, gak baik ya Pak De. Seneng kok omong ora seneng. Nyakiti Lamis, berarti Pak De. Nyakiti. Wah, mesam-mesem kok ning burine. Kayak sapa Pak De? Kayak sapa Pak De? Hah? Kayak sapa? Denene iki Totok. wong ngene lho. Jadilah lelaki sejati. Nah. Dadi aja mung rokok tok sing sejati, lelaki yo sejati. Contoh Mas Gading berarti. Yen pancen yo. Kaya ngene iki maneman lho. Kesuwen sosor bebek. Ya tae wangi kowe. Tae wangi. Ya, Dewangi nggih, jenenge Dewangi Kono, nggih. jamong. Ya. Panine kok ngopo? Piye lho Mas De? Napa? Mas Gading. Napa? Dimarahi to jenengan. Wah, kulino nek meng disenani karo Mbah Gareng iki. Wis ora terdas. Ora nek wedine belas ya Pak De. Apa? Padahal sama yang lebih tua itu loh Mas, kita harusnya berbakti. Kudune berbakti. Aku kok bakti piye wong ning omah rata kerja bakti kok. Oh kuwi ngene kuwi. Sejatine dheweke iki wedine mung karo kowe. Lah masa to? Karo aku apa ya wedi loh Mas Gading. Karo aku apa wedi? Ora wedi aku. Ora wedi mbok rene. Wani apa? Wani wae nang mengko. Hai, Lah ngapa Mas? ngenteni Ora wis bubar. ngenteni sepile wong kowe. Lah iki aja ya wis ngono. Iki tipe Nggih. anak-anak sekarang iki ya apa? Generasi apa? Generasi penerus Gen Z. Ah, Gen Z. Kalau aku Gen Z Mas Gading, aku Itu lah Gen Z. generasi diesel toh. Kok diesel Pak De? Gen Z. Lek panjenengan. Aku generasi Gen. ono coroko. Gen T. Heeh. Gen T, Gen Ya tua. arep Generasi artefak. Ya wis ngono kuwi ning sing baku kowe arep matur apa? Iki mumpung dereke Mas Gading ning kene. Nggih, alhamdulillah dalu menika nggih Pak De saged sowan dhateng Temanggung. Ini yang kedua kalinya alhamdulillah kula mriki Pak De. Ping pindho iki. Iya, 2 kali. 3 kali. Wayangan po campur saren. Yang pertama campur sari Pak De. Heeh, sing Yang kedua wayangan. ngimpi tapi mean. Lu kok ngimpi? Lah iya Pak De. Oh karena nembang ngimpi. Heeh. Ora sing kedua po 2 kali po 1 kali. Yang 1 kali campur sari, yang kedua wayangan hari ini Pak De. Oh wayangan hari ini. Iya. Ya disyukuri ya, Nduk. Nggih. Berarti anggonmu nyambut gawe ning kene keterima. Alhamdulillah. Sing paling angel Matur sembah nuwun. Paling angel dadi seniman ki nyambut gawe ini keterima karo penonton. Oh gitu nggih. Nyuwun tamihipun pangestu panjenengan Pak De. Apa? Kula. Mengestoni kowe? Ojo Pak De. Lebih Mbah Gareng. Siwa. Oh siwa Mas. Siwa, apik siwa. Cocok nek siwa. Lah ngapa? Siwa gareng. Cobi kula tak ningali letekle. Oh, sia-sia to Mas. Ini ki nesu lho Mas malian Mas. Nesu apa? Nesu. Iya, ora masalah. Iki deloki. Ya anakmu. Kok dari aku marahi. Oh, halo. Wah, Halo, bapakmu nangkring ning dhuwur trataku lho. Endi? Kuwi, kok sik kesusu. Aku urung entuk kopi kok kowe njaluk kopi. Wong kok senengane ya ora apa-apa. Aku ora apa-apa. Arep diapa-apake, dilokke apa-apa ora masalah. loh, panjenengan niku senior lho Pak De. Apa? Senior. Senior ki apa?
Senior. Senior ki rokok ae lho. Sesepuh. Senior ki rokok. Kuwi tare dhuwur banget lho kuwi. Piye to Pakde? Lah senior ki apa? Senior, ya senior panjenengan sudah sepuh Pakde. Wis omong wae, Pakde sampean tuwek. Ya ora penak to lek langsung ngono Pakde. Ora penak ya rasa dinggo kok. Ora rasa dinggo ora. Ya ora apa-apa. Panjen nyatane. Agung ki aja sok guyu-guyu lho. Sapa? Sing ngendang lho. Mas Wahyu. Mas Wahyu Pakde. Kok jenengan ngelih-ngelih jenenge wong iki? Jenenge Wahyu Suwagung. Oh. Dileleh jenenge. Ya pokoke sing baku tetep kok membawa norma-norma dalam kehidupan. Nggih, betul sekali Pakde. Ngene lha kuwi saiki kuwi arep matur karo sing gawe Nggih. acara begini. Mendoakan dulu no Pakde. Mendoakan, Cik. Buat adik Eko. Adik Ari. Adik Adik Ari. Adik Ari. Eko wis sing duwe gawe. Masa Pak Eko tok celuk adik ayo. Masa to, Mas? Masa Pak Eko disunati neh lah ya entek. Lah, nggih. Oh nggih, ngapunten nggih Pak Eko. Buat adik Ari. Ari Lasso. Nggih. Buat Adik Ari Lasso. Adik Ari Lasso. Wow. Ya percaya. Ora. Ojo mulane rasa percaya. Adik Ari, yang mana ini adiknya? Adik masih melek apa udah tidur? Adik ini? Ari masih menikmati bentuk baru. Wow. Isih. Gitu. Dadi koyo ngene. Oh, wih lah. Ngono. Bareng disawang gleling. Ya, isih. Kagum aku. Kagum. Saiki dadi tim boys. Semoga kedepannya Dek Ari tercapai cita-citanya ya Pak Amin, D. amin. Menjadi putra yang berbakti, soleh kepada orang tua. Amin. Dan segala urusannya semua dilancarkan ya Pak D. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Iki dungane tiyang ingkang dereng kathah dosanipun mandi. Mandi. Lek jenengan. Embuh ki mau ditampa apa ora ya. Mulane Mbah Gareng ki ketoke dosa tok iki. Aku maksudnya iki, Mbah. Aku ne gandeng aja nganggo spasi. Sing kakan dosa aku ngono lho kok aku. Kowe ding Lah, Ngaku piye? dong, ngaku. Tenan. angel ya apa omongan iki paling angel. Ya. Sing baku ngaturke panuwun dateng Pak Bapak Eko. Nggih, Bapak Eko. Nggih, matur sembah nuwun Bapak Eko dan Bapak Walno alhamdulillah ingkang Bapak Walno niko sederekipun Bapak Eko. Sing nelpon kowe Bapak Walno. Aku Pak Kasdi. Lho kok panitiane akeh men iki. Kakean ya Pak Deo. Oh, iki. Oh beda jalur berarti Pak. Ya ora apa-apa sing penting tujuannya sama. Ah, Banyak iya, jalan betul. menuju ke surga. Ya, betul sekali. Matur sembah nuwun nggih Pak Walno. Semoga dilancarkan rezekinya. Amin. Mboten kapok kalian kawula. Mugi-mugi saged nimbali malih nggih Bapak. Nggih. Amin. Terima kasih Bapak Walno. Tirose niku wau nggih badhe request ngoten no Pak Nek Walno. sadurunge request ki tak elingi kene iki nggone Nggih. kopi. Kopi. Paling enak termasuk Paling enak. robusta barang ya kopine Lagi. ono. Terus Mbako. kene mbako iki Mbako mau. luar biasa. Iki mau bapakmu ya wis dipari apa diaturi mbako. Pun dicobi nggih berarti Pak De. Aku ora telaten ning linting yen ono sing wis pak-pakan gelem aku. Terus gula aren. Gula Gula aren. aren. Wis pokoke yen kowe Wah, kepengin luar kencing biasa. manis ning kene. Kula wau pun digawani syarat-syarat Pak De. Gula aren. Nggih. Nggih matur nuwun. Matur sembah Niki nuwun. saged kula kondangaken entuk gula aren kok ndi to Pak? Kang ndi to? Seka wingi lho aku nyambut gawe ning Tlatah Batur Sari kene. Ah, Nih nggih. dadi ngerti. Lah ora-orane kene juga banyak sumber alam yang bisa dibanggakan ora mung Jawa Tengah tok, Indonesia. Indonesia. Nggih luar biasa. Wah, jan wis kopi. Kopi adem loh Pak De teng mriki Pak De. Mas, Teng iki desa itu hawanya aku ki jane sejuk. kademen ning bareng musuh anake Seno ki iso budrek kan. So kemringet kok ngene iki. Lah ya tau wis Tak gobat jagung-jagung. berarti gading iso dadi obat adem. Oh bisa jadi obatnya Mbah Gareng. Heeh, ya muga-muga iso dadi obatmu barang.
Ngomong-ngomong kowe wis dipacar purung? Dereng, Pak De. Padha. Lah, mosok to, Pak De? Ayo ora. Mosok to, Pak De? Takono dhewe. Iya ta, Mas? Napa? Loh, budek Pak De. Mulane ora alon-alon ngomong-ngomongan ugem rempeng. Ya Allah, jane ganteng-ganteng kok iso kaya ngono ya, Pak De? Wong kono jawabane napa kok mboten iki lho. Loh, lah iya toh. Bertanya itu yang jelas biar Yang jawabannya jelas. juga jelas juga. Jelas. Kudune ngoten ya, Pak De. Mas Gading. Mas Gading. Muga waduh. Mas Gading. Mas Gading. Nggih. Menapa panjenengan Napa panjenengan sampun gadah sampun gadah gendaan? Loh, Gendaan ki apa senengan? Senengan ki bisa wujud pacar. pacar? ana 13,5. Akeh men to jane niki. Lah, piye ya? Piye? Ayo alasanmu apa? Kok 13,5 alasanmu apa? Takoni Cahayu lho, kowe sing cetha lho. Yo, baleni. Lah iki. Mas Gading, Nggih. apakah Mas Gading sudah punya pacar? Tebak Tebak. dari muka saya. Ojo cerdas cermat, wingi sing bener disalahke, sing salah dibenerke. Ojo cerdas cermat kari kok kanggo tebak-tebakan lho. Kari jawab. Loh, artikulasimu ora cetha. Seru loh Pak De, tebak-tebakan Pak De. Tebak-tebakan sih. Tebak-tebakan Oh, sih iya, yo. iya, iya, iya. Jajal Mas Gading. Tebak-tebakan. Jawab-jawab, tanya jawab. Ya, tanya jawab. Tanya jawab. Matematika ya, Ya, Mas. oke. Mas Gading pasti suka matematika. Jago ya, Ranking jago ya. loro. Jago. Delokke roman Oke. bocah-bocah iki seneng aku kae. Seko mburi ning kok. Seumpama Ha, 20 dikurangi 5. 6. Tenan toh, Tak ibu Mas? siji meneh. Iya. Dadi 6. Tenanan. Tak tambahi siji meneh dadi 6. Piro Umpama ora tak ulangane, tambahi ulangane. 5 mingan. 5. Ngene. 10 dikurangi 5. 5. Pinter ya berarti Mas. Pinter. Ya iso ya Mas ya Pinter. sampean ya. Nggih. Pak De Gareng. Apa? Gentenan kono. Tanya jawab. Tanya jawab Pak De Gareng. Nggih Bu Guru. 5 dikurangi 10 dikurangi 5. 5 Bu Guru. Loh, kok nyontoh tuh Pak De? Lah ngapa? Ya aja nyontoh Mas Gading. Kok nyontoh Mas Gading? Nun. 20 Nggih. dikurangi 10. 10. Oh, pintar. Pak De Gareng? 20 dikurangi 10? Sak karepmu. Ora dijawab. Wah, aku jawab 10 dikira niru kono. Ya aja, ya wes beda pertanyaan ya Nah, Pak De. ngono dong. Beda. Tentang apa ya? Engko sing mempertanyai. Mbah Tentang Gareng aku sejarah wae. ya Mas. Matematika pisan meneh. Tak Matematika. mempertanyai Mbah Gareng. Oh iya. 5 kali 2. 10. Pintar. Saya aku mau pertanyaan Mbah Gareng. Piye. 10 dikurangi 5 dibagi 983 ditambahi 1444 dibagi meneh 850 pinten? Ya ora iso. Kowe iki Bukti. Loh, jenengan ini sekolah SMSD, SMP, SMA apa iya mboten sekolah saged? ning pertanyaan kok ngono ki apa iso dijawab? Ha kowe apa iso jawab? Saged 10 dikurangi 5 5. tambah 12 dikurangi 24 Terus pengke 3 heeh, terus bagi 2,5 piro? Ayo. Piye? Ayo, Pak coba. De? Oh. Ora melu sebak termat ra paten. Loh, itu namanya mengasah otak Pak De. Kurang Kita ngasah tuh. gredo. Pasah yo. Anu ora usah marake ning kene iki hiburan. Hiburan ya Pak De. Hiburan kowe kepengin menyajikan apa? Kowe nderekke Mas Gading, kowe Iya. arep matur kono apa kono. Oh iya. Mas Gading ini gimana Mas Gading? Nggih, Ini nyanyi-nyanyi senang-senang ya Pak De ya. Nyanyi-nyanyi. Nggih, mungkin ada pamundutan Mas Gading. Niki enten pamundutan. Nggih. Napa? Napa?
Caping gunung. Wah, caping gunung. Nggih. Sore-sore caping gunung. Terus niku tasik niku. Nggih. Anu, Terus enten Nidam Sari. Sing lagune canom-nom ngene ra ono. Napa? Lah, Ayang-ayang Apa? enten iki. Moh, kok ndak ning mburi terus Moh ya Pak. Lah De, iki ya. requestan kok emoh. Lagu kok anyang-anyangen. Ayang-ayang. Oh, ayang-ayang. Ayang-ayang. Aku ora anyang-anyangen. Pripun Bapak? Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Nggih. Nggih. Iki sing nonton kademen kabeh ya Pak De. Saiki kowe arep ngaturi apa terserah. Lintan. Nggih. Ngagem bawan apa mboten Pak De? Bawa. Ngagem Kena. bawa nggih mboten apa. Lagi iki lho. Piye? Ya mboten ora jenengan lakoni. Capet-capet. Ayo wis padha ngono wae. Ku padha ra apa Parane nggih sampun. Mugi damel renaning penggalih Nggih. yang ngersaken sing bagus ngoten. Pancen iki lagu lawas kok. Lawas. Aku urung lair lagu kuwi wis ana. Nggih niki barengan Empu Gandring. Wis tuwek banget pokoke. Pun nggih. Nggih, Pun ya. matur nuwun. Wes kono, mbegok neh. Waduh, iki sing jenenge ketok potensine. Nadyan kepiye-piye? Nah, iki lho motivator, Gareng Teguh. Sapa? Gareng Teguh. Oh, Mario Teguh, so Gareng Teguh. Ino menason barase sampun niki langgam mboten Nih bejone, Nggih, no. Gandengane. bejone sing nimbali ae, bejone sing mirsani ini ternyata yang dibawa ini pesinden-pesinden multi sekali. multi napa Multimedia. Tegese apa-apa iya. multi talenta jenenge Pak De. Ya di talenta ya taleni. Kek jaman berjalan belekengan keterake bilit rumahate mun panen to bedane keturutan sing digadang pilih mulake monas harento dedi nonggon hepakane sagajago nonggono jama tapi kenang nyapa Padi. kuwi oh kepoyo Ora kepuyo kuwi mau. Kecetet kuwi mau. kok marah-marah to wis tuwa ngono Ayo. iki ndak pareng marah-marah lho Gak nek boleh pun tuwa ngoten marah-marah. niku Nanti makin tua loh Pak De. Makin tuwa. Ngarani aku wis tuwa. lah pripun Apa wis tau ngerti kentosku, Pak? kentas apa Iki luton lawas. sekar bisa atas gunung desa dadi
seneng ku akhir. Sing nyanyi nom-nom, sing nabuh ya nom-nom. Wis Digerak ya Pak De. medote usus. Lah apa? Sing joget tuwa. Nah ya sak Loh, kolaborasi Pak De. Beradaptasi. Iya, nggih. Dadi mbuh piye carane? Terserah kowe arep nabuh nganti tugel tanganmu terserah. Pokoke sing penting aku sing obah pucuke tok. Siapa? Las Pak De ya. Wis ya munggah-munggah. Ya niki sing gawe nak tias sing sesama. Nggih. Alhamdulillah. Ngaten niku Mas Gading. Nggih. Pun diaturi cepeng gunung. Caping gunung. Caping gunung. Yo. Saniki pripun Mas Gading? Nilai WA. Sopo WA? Ora ngerti yen kowe nyambut gawe kok WA iki. Nek request terus. Pak De, request. Oh, request. Tak kira kowe WA-an karo sapa. Urung ngono mlebu. Oh, urung ana. Sekarang request ada yang via WA Pak De. Urung ana sing transfer. Oh, Ayang-ayang. Ayang-ayang. Nggih. Di kancane Sapa Mas? Sinten? Mbak Ika, Mbak Ika. Mbak EU. Mbak Ika. Eka Patmosari Ika. Dwi Marantani Tri Wanono Rukem. Oh, dikene jeneng dhewe iki berarti Mbak Ika. Ora, ya kayo ka. Mbak Ika Eka kalih kan sama Mas. Mbak Orisa. Oh. Mbak Ika dan Mbak Orisa. Ya. Wah, luar biasa. Nggih. Apa ki keluaran 75 tapi tabuhane kaya swarane sing nabuh keluaran 90-an. Semangatnya tetap muda. Ora ketang tekan omah pijet mboke. Raketang boyoken. Ning semangat itu penting. Lah nggih. Niki sapa jenengmu, Nduk? Oriza. Orisa karo Ika. Ika. Sinden saiki jenenge apik-apik ya. Orisa. Apik-apik, Pak De. Nggih. Modern. Ika. Lintang. Biyen ki omong Darsini. Patmi. Yayu. Heeh, Dinten. Nek ya wong pancen kabeh ki jamane penyesuaian. Nggih. Sing penting padha-padha berprofesi sebagai sinden. Nggih. Lan kowe ya aja nganti melupakan beliau-beliau karena guru yang perlu ditimba ilmu. Nggih, wong. Wis kono diaturi. Galak era untuk Pak De jenengan Pak De. Yo. Aku ket mau jeneng nidak opo. Minangkani pamundutan. Pripun? Nggih. Oh ngidak kulit gedang. Kalau Mas Wahyu. Ya. rasane ati kang nanda sengiting liyan hanya bang aku kowe labuh ngatresnan Mas wong bagus tajalo ojo silih katresan pancene aku kowe lagi
Kedangane Sudira ke jan Sing kira-kira so sing ngendang lho. Mas Wahyu. Ayo Wahyu Sudira. Mas Wahyu. pripun kendangane Ganti pripun? meneh bisa. Mau Agung mau ya. Wah, jan hebat wis pokoke hebat wis. Sesuk tak go dhewe iki. Ngene ngendi? Ten pundi? Ganteng pundi? Iya, lho lah yo yen Dadi pengendang pribadi. Heeh, yen Kan ngendangi ling yen apa? entuk tanggapan. Nggih niki wah sampun dipun aturaken. Sampun Nggih, sampun dipun pinangkani. Matur nuwun. Anyang-anyang. Nggih, ya Nduk, cepet gede ya. Pun gede niki. Nyangoni mboten? Wah, Nyangoni. aku dhewe golek. Kula Pak De. Hah? Kula. Apa? Gak disangoni. Ayo bareng-bareng. Biyen kula riyen nika pas tasih alit jenengan to sing ngomong kula Pak De. Isih, saiki tak mong ya iso dibacok kok mburi aku. Ya ora tetep momonganku awakmu. Nggih. Wong jenenge kapak-kapakno kabeh sing lumadi ana ing panggung kuwi tetep dadi sedulur. Lah betul sekali Pak De. Ya. Nyambung pas seduluran. Contohnya nggih. kaya Mas Gading ki ya tetep Pripun? tak anggap putu. Kula nggih to. Nadyan aku yo lagi pisan iki melu dheweke. Malah tukaran wae ya jenengan. Nggih, ya Mas ya. Nggih. Apa? Hah? Apa? Lah apa Jal? Oh, lho wong kene iki sing ngandani lintang. Piye wis diaturi lagune iki mau. Nggih, ayang-ayang sampun sampun. diaturaken. Judule dewa-dewa iki mau. Ayang-ayang. Ayang-ayang Pak De. Lah yo sing ning awang-awang iki dewa-dewa. Piye? Pripun Mas Gading? Kita kasih lagu lagi. Sing Apa ya ndi? sing gumyak-gumyak napa? Kira-kira Lintang Asmara. Lintang Liwong. Asmara. Liwong. Apa sing jene sing ndi penyanyi sing ndi? Mongko dheweke arep nyanyi apa Nah. terserah dheweke. Sing ndi? Cobi, Mbak Gareng sik milih. Apa? Kadose wau bupras Sing lirik-lirik jenengan apa De? Apa? Bupras niku wau lho. Bupras ki liri-liri omong karo aku iki kepengin ngeroki aku. Oh, alah. Oh ya so sweet Ram. Romane wong tuwek iki kriyan. Saiki iki aku ya iki lak kabeh wis tak kumpul. Sing mempur dhewe iki sing durung tau. Ah, niku nggih mboten apa-apa. Iki Wah, niku Oh, Mbak- energik. Mbak- iki kok Oh, Mbak baru. sing kaya tandon iki aku. Pak De. oh. Iki ya Mas ya. Nggih, siap. Niku Niku ayo mboten kene Dok, kene sayang. Iki sing ora enak ki pembukaane nggon iki. Iki malah sing ngiringi dheweke mudhun. Pripun Pak De? Kaya tembakan salvo. Lah, mangsamu arep budalke apa piye? Dor. Iki ning baten Saking go ciri khas kowe. semangate. Nggih. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Pripun Pak De? Pak De ki terpesona lho Mbak nyong Gamelan sakmene akehmu suarane kalah banter karo mlakune dheweke. Saka lungguh ngadeg mlaku rene kok. Pun enten iringane pun enten. Tegese sehat. Oh, amin. Sehat. Ora Bakar lemak Pak De. apa? Bakar lemak. Bakar lemak wis kok ngene iki entek ngogas pirang kilo. Wis rekoso. Ora jenengmu sapa to, Duk, sayang? Nggih, kula Catitam. Apa? Cat hitam. Catitan. Jeneng kok cat hitam lho. Catita. Oh, Catita. Nggih. Ora bocah ndi kok jenengmu Catita candi kowe? Lagi nika Yojo. Lah ya Yogya lak Jembang. Lah paling kidul. Pundi? Paring kidul ki pesisir ki. Ah nggih. Oh, kowe cah Gunung Kidul ta?
Nggih pesisir niku. Oh, mulane kok. Lah makane subur niki. Kaya Super Pak De. kaya iwak laut kirang-kirong. Ning aku seneng tegese seniman saiki wis makmur terbukti ana sing awake kaya awakmu iki tegese makmur. Gede-gede. Kowe sing pojok gen mbakyumu kae. Aja kowe sing ning pojok. Lah pripun? Ku ndak padha karo salon kontrol iki. Padha nggih. Tapi gini, Nggih. saiki orang pasti melihat body pertama kali. Ning jangan lihat body, tapi lihatlah kebolehanmu, kepinteranmu tekan ndi. Potensi ya Pak De. Potensio. Potensio ndak ngeson. Ketok wong kuno ya potensio. Jadul. Ayo, kowe arep nembang apa sak karepmu? Ninggal katresnan mawon. Oh, ninggal katresnan. Tinggal katresnan. Ditambahin no nek ninggal katresnan. Apa? Ditambahi. Oh nggih. Tambahi sinten? Sinten? Mbak Ayu, Mbak Endah. Mbak Ayu, Mbak Mbak Ayu. Indah. Mbak Ayu. Nah iki duo iki. Wah, ibune bocah-bocah. Ibune bocah-bocah. Eh. Iki diskriminasi. Ini setiap sinden Pripun? ada Iki jenenge kamu membeda-bedakan iki mau gaine Raja Mak. ada spotnya Bareng sendiri. ayu kok terus kaya iringan barongsai iki piye? Baleni Mas. Sing apik to. tapi kembar Baleni loh, munggah Pak meneh. De. Munggah meneh, lungguh meneh terus ngadeg meneh. Baleni. Aja ngenteke durasi. Lho justru kuwi. Apa kowe diri ngono ku ya trima. Hah? Trima. Neriman kaya Ewi. Ya ora trimo jane ya piye meneh kok. Ya tegese gelem. Ya gelem. Ya wis. Awiteno sak sing tak bilani ya trima. Ya wis ben ngono. Pancen ora apa-apa. wong iki duwe ciri khas dewi-dewi kok. Iki mau iringane ngono kowe ya kaya ngono wis. Sing penting urip nadane. Urip. Nggih. Saiki nyanyi apa mau? Tinggal Tinggal katresnan. Kono. Ayo lele. Ayo ayo. Ayo Mbak Ayu. Joget to Pak De. Joget. Ora Idris Sardi.
matur sembah nuwun. sampun. Wah, bareng caloro ki Enggal joget. katresnan. Panggunge kaya getarane 6,5 skala liter. Untung gak roboh Pak De. Lah iya untunge ora roboh ya, Nduk. Yo. Ning pancen totalitas. Ya totalitas. Oh enten pamundutan Dek Lintang. Nggih saking Bapak Walno. Nggih, Mau ngersakaken konco tani dirasipun. Konco tani. Nggih. Tapi duet semuanya kur dirasipun. duet. Oh, lah iki. Nggih. Ya monggo-monggo. Arek karo pinarak kena karo jemuteng ya kena. Nggih. Monggo, Kak. Kanca tani niki. Kanca tani iki kur. Kur. Lungguh napa ngadeg? Nggih, pripun? Nggih duduk mawon mboten Duduk napa-napa. mawon. Matur sembah nuwun. Wah, sampun dipun aturaken Cak Kampret lawan Cak Dodok. Nggih. Pamundhut saking kepala desa. Nggih. Nggih, kula tak bacutaken lampahan pamundhutipun. Nggih, Dene Bapak Sutikna, Harjuna, Sasra, Baukrama Utama Rabi. Nggih, nyuwun